Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alimu auladakum fa innahum mahlukuna li zamanin ghairi zamanikum. Ingkang artosipun wulangen anak-anakmu krana dheweke iku den dadekake kanggo ngadepi zaman sing dudu zamanmu, yakni zaman ingkang badhe dateng pramila saking menika masalah didik putra kita kedah tansah ngati-ngati saben dinten putra kedah dipun teliti metu sak metu dipun awat-awati supados saged dados putra ingkang ngerti karo wong tuwa gelem taat lan ngabekti yen diutus manut boten manas ati dados putra ingkang soleh soleha gadah budi pekerti saha purun dongakne tiyang sampun mati. Para rawuh ingkang kula hormati, lah menawi didik putra kok boten cocokno kalian ajaran agama menika, boten badhe dados putra ingkang soleh, balik putra ingkang toleh, namung damel susahipun tiyang sepuh. Saben dinten tansah jengkelaken yen dituntut boten manut kalih ibu nesu, kalih bapak nggetak, kalih mbah bantah, kalih kakang bangkang, kalih mbak yu nggak nggugu, kalih adik serik, kalih pak lik mendelik, kalih pak de gumedhe, kalih dulur nglandur, kalih tangga gak nyopo bendina ngentekne sega, kon nyambut gawe mboten purun, kon minggat mboten budal, diguwak mulih didol ora payu. Akhiripun tiyang sepuhipun namung susah gelisah, mikirne enak sampe judek napas, sesek dodo ampek, awak ndredeg wonten munek-munek, irung pilek, kuping gembrebek, ben dina kurun telak-telek merga duwe anak ndablek, kon nyambut gawe ora untek meneng wae, malah begegek. Yen ngeten niki tiyang sepuh susah napa mboten? Mulane monggo yen didik putra dipun cocokno kalian pendidikan agama, inggih Pak nggih. Nggih Bu nggih. Pak Bu ketuk menapa, gadang goreng sampun ngantuk menapa dereng? Para rawuh ingkang kula hormati, kejawi kita menika sebagai umat Islam dipun wajibaken pados ilmu, ugi dipun wajibaken beramal. Keranten wonten agama Islam, ilmu lan amal menika merupakan kalih perkawis ingkang saling berkawitan utawi kalih perkawis ingkang boten kenging dipun pisahaken, tegesipun dipun pisahaken, tegesipun ilmu tanpa amal ibarat uwit utawa pohon ingkang boten berbuah. Pepatah Arab ngendiaken al ilmu bila amalin kasajarin bila samarin, ingkang artosipun ilmu tanpa amal ibarat uwit ingkang boten buahipun.
Sakwangsulipun amal ingkang ngawur tanpa ilmu menika sia-sia boten wonten gunanipun dahipun ulama wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal ingkang artosipun sing sapa wonge amal tanpa ilmu mongko amale ditolak ora diterima. Para rawuh Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kejawi saking menika pancen hakikatipun agama Islam menika merupakan agama amal, tegesipun agama ingkang ngajaraken beramal dahipun Allah wonten Al-Qur'an surat Al-An'am, buka di dalam surat Al-An'am ayat 135 ya insyaallah ya. Qul ya qaumi malu, bismillahirrahmanirrahim. Qul ya qaumi malu ala makanatukum ili amil. Ingkang artosipun ngucapa sira Muhammad, hei kaumku, padha amalo sira kabeh menurut kekuatanmu sak temene aku iki wong beramal. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kanthi wontenipun ayat Al-Qur'an ingkang sampun kesebut kita sampun jelas bilih kita umat Islam dipun anjuraken supados ngatah-ngatahaken beramal menurut bidangipun piyambak. Tegesipun menawi tiyang tergolong tiyang ingkang sugih arta monggo beramal mawi bondonipun, menawi kita tergolong tiyang alim utawi tiyang ingkang berilmu monggo beramal mawi ilmunipun, lan menawi khot mongko beramal mawi syairipun mawi tulisanipun mekanten ngantos sakterusipun insyaallah. Menawi hal menika sampun kita sadari lan sampun kita wujudaken, kejayaan Islam lan kaum muslimin beda tercapai sehingga saged tercapailah cita-cita agama bangsa lan negara aman, damai, adil, makmur. Mak aja tempatane mak piye to iki lho mak, astagfirullah. Para bapak lan para ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kanggo akhir kata kula monggo kita samiya ngatah-ngatahaken ndonga dhateng Allah, mugi-mugi kita ingkang sami rawuh wonten ing majelis pengajian menika monggo wangsul saking majelis niki sami angsal ilmu sing manfaah, ilmu sing maslahah, ilmu sing barokah, ilmu sing saged buahno amal perbuatan tondak tanduk solah bawa lan tata cara ingkang pikantuk ridho lan hidayah saking Allah, akhiripun saged andadosaken sebabiyahipun kita pinaringan husnul khotimah. Kintenipun cekap semanten atur saking kaula, sedaya kelapaten kula nyuwun pangapunten, kupat lepet talina janur, lepat luput tetepi dadi sedulur. Wabillahi taufik wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.